Mancing maning. Kon-kon mancing di dina kiye. Mancing maning. Kon pan mancing nang Pantai Baruna ya. Wis suwi beli mancing. Dadi mancinge ya rada kawanan. Bisa nabong bok sapa kae ana wadon jebule pacare kancane dewek sugeng enjing Pak De wingi aku rene wingi aku ya rene butek ledrek banyune butek wingi tapi iki ora butek iki ana Mas Adnan mancing jebulnya ngejak pacare ya pibe kaya kuwi pan romantis-romantisan nang pantai kaya ini lagi ngecak Rene Pak aku Rene tapi tan kene jengkel aku banyune budak nah, tapi aku sembatin. Aku ngelirir jam telu kuwi angine kuwi apa? Buantere rak ruan. Wah, ngene ning dhuwur kok buanter. Lah ning kene angine normal ngene, tapi bar iki nonton banyune. Wah, semi. Kopi mik. Kopi mik. Kopi mik. Heeh. Wingi. Woro muda-mudi kaya kiye. Rasane kawan ya pengen mengulang masa muda ya. Mbak, iki romantis pura? Eh? Jelaskan. Ora. Padahal nek karo aku dolan ning nggonku romantis karo aku lho, Mbak. Masa karo jenengan gak romantis? Bahaya iki. Saatnya mancing. Siki mancing jajal umpan soplur ya warna kianya ngurung tau nganggu ya kerapu-kerapu ya doyan boran kok ada mancing uncal girit kaya gue bok kamu nak anak iwak ya nasi mangan gue iwak apa bayi yang mangan anggar ana iwak urip nang banyu ya mangan dean. Jolong, Pak. Wah. Umocel. Wah. Sembrono jolonge. Jolonge sopelur. Sopelur. Nah, jenengan jajal mino aku jajal sopelur to. Iya. Eh, nang ngono ah. Skok kerapu bok kerapu paut suwi beli mancing sekali mancing mulai kerapu paut rasanya seneng nemen bok umpane ki apa soplur warna merah jambu oke rilis ya bok aduh mau celat dingin ada skok ada skok agal-agal agal-agal wah paut kerapu maning ada skok ada skok you Emerson, you Emerson. Suntik dingin. Rilis, Bok. Dia pakai
Aku lagi jajal iki, softlur iki, warna iki. Ora pink. Apa ya angel? Ada skop. Akal-akal. Akal-akal. Aduh, blusuk, Bok. Muncul, muncul. Wah, sampah, Bok. Waduh. Tak kira iwak jebule tumpukan kerang hijau. Ampun, ampun. Mau gede sinur ese berarti. Mau gede sinur iki. Wah. Iki berarti mau strike senur, Bok. Dadi mendut-mendut kaya iwak. Cepulna tumpukan kerang. Aduh. Ampun, ampun. Ampunilah dosa-dosa hambamu ini, Bok, Bok. Ampun, ampun. Wah. Tiwas nyong wis seneng nemen oleh agal-agal. Cepulna. Lagi pindah spot, Pak. Iya, Pak. Sepi. Iya, kene cili-cili, kok. Ayo. Kayak anak siapa kayak Mbok? Nyong beli kenal. Tapi kono kenal nyong, Mbok? Kenal, Pak. Ora. Pindah itu gede, Pak. Hah? Asam dicobok wong pisan kae. Wah, di stop. Masaten strike akhirnya, Bok. Ora terus. Sikat. Ayo hajar Mas Bok. Ora. Bisa, Pak. Mubung, mubung, mubung. Ucul, wah, bukan nih wah gede agal-agal, sebenarnya paut, Bok. Tiwas tak kira oleh babon, Bok. Cepul lagi. Wah, cari kesempatan, Bok. Ada diskon. Diskon 10%. Akhirnya strike juga. Rilis coffee lab, ya? Arep gue pakan apa? MG. MG. MG ke apa? Mary Jane? Apa? Mahruf Jack. Oh. Nah, kira MG ki Mas Joko. Ayo, kita tenanan juga boleh. Memang tenanan ya. Agal lho. Lah iya tak kira agal-agal lho. Aku laren sih arep udut. Nek-nek gini gitu. Dise iki si ombo, kae nek nang ngarepan pelaku ngetane isih iso. Ombo kae, Pak. Dise. Wuh, srek maning, Bok. Srek maning. Wah. Lumayan. Lumayan. Paut. Nggo tambah strek. Pan cilik, pan gede, sing penting happy. Penting happy. Penting tangane ndredeg, Bok. Ndredeg karo ngene iki. Angkut ah. Anggo pakan MG. Anggo pakan MG. Ayo. Iki arep pindah apa arep balik jenengan ngejak
nyonya. Aku cukup iki dadi konten iki. Kapian. Ngejak nyonya aja kesuwen ah. Lah ngene ora ngejak nyonya ning jeran yo pindah rono, tapi ngejak nyonya mending ning warung sing gelem ora. Nyonya ning jeran. Apa ning warung sedelo bablas apa jenengan langsung bablas kono aku tak ning warung ngono. Piye? Ning warung sih lah yo mesake panasan kok. Ayo Mbak, Bu, yuk jengong. Dina kiye, kawan berusaha menjadi pengawal sepasang muda mudi yang baik ya. Sugeng enjing Ibu.